Apa iki? Antasena. Raminggat gatheng dasmu. Ngendel-ngendelke. Oh. Kian. Hop. Oh. Ah. Yo. Lo. Ah. Yo. Wah. Lo. Ya. Lo. Ah. Ah. Oh. Mundur. Oh. Sapa neh? Antarja. Ayo ilang nyawamu, pendem uripanmu. Oh. Oh. Hoi. Hot. Oh. Wet. Ah. Wah. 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 Weh. Hot. Wah. Ah. Ah. Hey! What? Oh! Oh! Hey! Oh! Ah! Hey! Wah! Ah! Ah! Oh! Wah! Lo! Ah!
lakar mangu ing mungsuh haminta lawan hangrulir singa napto ladal ngrembyah kakean cacah ngredo kakean jiwa wadya bala guwa barok yen rangangge sanggit rungsit reka daya mokal aku bisa nyikara Pandhawa perang karo anak-anak Pandhawa kae ibarate kaya rebut balung tanpa isi Triwi krama ngambah dirgantara ngancam ngincim patine Puntadewa apa Kala narpa Kresna tan tulus hanya kraring Rasiwara cah Nawisuta jagat Dewa Batur ya jagat Mangestungkara Antaraja Gatotkaca Antasena diombyongi karo Setyaki. Kok padha mapan ana ing sapinggiring wana Kamiyaka ki do ngapa? Aduh wa Prabu Ndarawati. Nadyan kados pundi kemawon ajur mumur manah kula. Para pundhen Pandhawa ingkang nampi paukuman karana sesukan dadu. Satemah dados tiyang alasan dangunipun kalih welas warsa. Bedaipun menapa para putra Pandhawa gesangipun mulya menawi tiyang sepuhipun sami rekaos. Aku ora tega, Pakde, aku ora mentala nyawang kahanane para pepundhen Pandhawa. Kowe tak kandhani mara gage gatekna rembuke Ratu Ndarawati. Aku ngerti anggenmu ngreksa marang kawilujengane pepundhenmu Pandhawa iki wujud tandha bektimu marang wong tuwa. Nanging kowe kudu ngerti para Pandhawa dina iki tata gelar uripe keserakat nanging ya kanthi lelakon iki. Yektine pangeran paring pirang-pirang kanugrahan kanthi srana kasantosaning jiwa lan uga santosaning iman. Mula dina iki kowe kabeh becik padha baliya. Kowe padha baliya aja ngregon-ngregoni, aja ncrimpeti marang Hyang Agung anggene momong marang pepundhenmu para Pandhawa.
tak lopo kurang Halingo solah jatni yen wacana udumane Madya Ratri wus kawuri kan samar pamoring suksma tengah wengi ademe tembus balung sajroning pakuwon ing madyaning wana kamiyuka tetungguling Pandhawa nenggih Sang Puntadewa
yoga brata mahas ing asamun nyambung raos lawan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Ujalap kedadak ana swara kumrusak kumelap wewujudan ingkang sinorot cahyaning rembulan saglugu gedene. Hanenggih Prabu Naga Gombang kang wis awujud naga kalak ngakak kumitir petite awak ngungkeri pakuwon anglumba sirahe ndodos lawang. Sang prayit neng kewuh nenggih Dyanarjuna sigra nglepasaken jemparing tugel janggane Naga Gombang dadi lan patine. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangesdene. Aduh Koko Prabu paduka jimat sesembahan kula ingkang rayi nyuwun pangapunten ingkang agung. Dene patrap kula nyabaraken anggen paduka mangsah semedi lan kula wantun cumantaka kados mekaten karana Naga Gombang ngarah dumateng seda paduka. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mas Parto pun kakang wis paring dawuh marang kabeh kadang-kadangku Pandhawa. Sajroning para Pandhawa iki nebus dosa ana madyaning wana kamiyuka sepisan aja gawe kapitunan utawa gawe rugi. Kaping pindho aja nganti gawe pepati. Ning yogene siadi trajang pranatan nabrak karo aturane Puntadewa. Kula ngrumaos lepat menawi anggen kula mejahi Naga Gombang menika kanggep dosa. Monggo klapuri paring pidana dumateng kula Koko Prabu. Puntadewa ora bakal gawe kapitunan apa meneh kejem matrapi pidana marang Siadi. Uripku wis ndak resiki saka rasa serik. Uripku wis ndak adohke saka rasa ingkang semungah sesungaran. Aku ora bisa paring paukuman marang kowe Dimas Parto. Nanging kula ngrumaosi nandhang dosa kula lepat. Aku ora bisa midana
menawi paduka boten kepareng midana ingkang rayi boten ngukum dumateng ingkang rayi Janaka piyambak badhe ngukum dumateng badan kula kuning angin kukurakraning araga kura-kur nitoreh kagiri-giri horeg bumi prakempita padula mangamba-amba udan treswar lan lesus kula nuwun sewu Kaka Prabu kalilan ingkang garwa kula pun Drupadi cumadung dawuh wonten pundi kesahipun Dimas Arjuna sinuwun pun Kakang ora ngerti manut ature Arjuna merga dheweke mateni naga gombang nerak pranatane para Pandhawa mula dheweke pamit bakal ngukum marang diri pribadine Arjuna biyen nalika Pandhawa uripe rekoso ana tengah alas yobong ana bali sigala-gala dadi wong papariman ana ing Eka Cakra lan uga babat Wanamarta Pandhawa 5 padha guyub rukun bareng antuk negara Ngamarta nyatane ya tansah manunggal tetunggalan ing nyatane Ripalungguhan iki semune kok kaya wong kaget bareng dadi wong sing ngelak lan uga luwih ana tengah alas rasa panunggale para Pandhawa wis ora ana buktine Janaka minggat ninggalake para kadang Pandhawa dudu 5 meneh ning kari papat ndur piye Yayi Werkudara aja kleru anggen nunggagapi marang lelakon iki ya Di watake Adimu Arjuna iki mau patut minangka tepa tuladha ketitik dheweke ora rebut bener nanging malah rebutan keluputan lan malah Arjuna gelem midana karo awake dhewe merga rumangsa kleru yektine iki kanggo
bisa kanggo kaca brenggala kena kanggo patuladan ingkang prayoga upamane pejabat negara ki watake kaya Dimas Parto mendah kaya apa apike lajeng dhateng pundi kesahipun Kakang Mas Arjuna sinuwun kembar bab kuwipun Kakang ora ngerti nanging aku wis apal watake Dananjaya anggene ngukum diri pribadi mesti kanthi cara nyiksa raga memulya jiwa meper marang hardane nepsu lan aku uga percaya besok daline Arjuna kumpul kelawan para kadang mesti wae anggendong sarta amandhong kanugrahan kanggo kamulyaning bebrayan. Inggih Koko Prabu. Lajeng salebetipun para Pandhawa nglampahi paukuman ingkang kirang setunggal warsa menika menapa ingkang kedadipun lampahi? Yayi Drupadi lan uga adhiku Pandhawa kabeh. Aja kendhu malah kepara saya banter pangestimu marang Hyang Agung. Lan upama ana pawongan ingkang gawe kapitunan lan jahil kelawan para Pandhawa, aja nganti ndok tanggapi kanthi rasa serik nanging walesen kanthi gedhene rasa welas asih lan katresnan. Merga lamun ana pawongan sing jahil, lamun ana wong sing jahil karo para Pandhawa kuwi malah dadi dalan Pandhawa anggene nyuda dosa lan supaya nyentosake sing dadi imane. Kuncine kuwi Mara Sang Arjuna Hasmunira kamanungsan sawangnya gendreh memanis megegek ugek sadulita melailah kula Semar seneng lan remen ningali ndika anggenipun jagongan kaliyan ingkang Raka Prabu Puntadewa. Nggih ngoten niku wong sing apik nggih ngoten niku ora rebutan bener ning rebutan luput. Yen teng donya niki wong mung rebutan bener tegese wong niku pancen pengin diarani wong apik. Ning lamun to menungsa niku rebutan luput, rebutan dosa, rebutan kleru. Yektine yen ana perkara apa-apa malah ndang rampunge. Anane donya niki geger mergo akehe wong-wong sing mapan ana ing dhuwuran nika racake rebutan bener banjur benerke awake dhewe nyalahke wong liya.
Lan sakniki lagi usum tembung mentereng sing diarani klarifikasi. Niku jane men diarani dheke bener wong liya do salah. Jane tujuane niku anggere nek wong klarifikasi jane men diarani wong suci niku mangke. Mula sing apik niku yen menungso ya rebutan salah sampean men gelem seleh. Yen wis seleh sampean bakal ngrasakake mutiarane dadi wong. Badranaya kanthi lelakon iki aku kepengin nyiksa ragaku lan uga mulyake jiwaku. Mula kang mangkono tuntunan lakuku Kakang Semar. Ha inggih Gus inggih. Yen pancen sampeyan kepengin nebus dosa nyuwun pangapunten nika wonten gunung ingkang naminipun Gunung Indrakila. Ingkang mapan wonten ereng-erenging gunung nika wonten guwa wingit ingkang langka kejamah dene menungsa. Guwa nika namine Guwa Mintaraga. Mangwening kecip tamu supaya antuk jati-jatining karahayon teh. Besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati tinumpes panik wawak Pandhawa Paman Patih Harya Sengkuni. Kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh nggih anak Prabu Jaka Pitana. Naga Kumbang kabaripun mutar. Mboten dados menapa, menika lak salah satunggaling pambudidaya kemawon. Gandeng sak mangke para Kurawa sampun andherekaken sinuwun Prabu Duryudana mapan wonten ing wana Kamyuka mriki. Monggo daharan unjukan ingkang mapan wonten grobak mriku dipun andhapaken. Yen boten klentu nika pakuwane para Pandhawa. Mengko dheweke lamun to mambu panganan mesti banjur wetenge do ngintir-intir. Mambu wedang kopi langsung turu. Dipameri men mati ngenes. Ngaten paman nggih. Yen ngaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh Bapa Durna. Seneng-seneng. Nggih monggo kula tak nderekaken kemawon. Kula tak nyawang kemawon. Ampun mboten niku yen sampeyan ngono ki tegese belani karo para Pandhawa. Batin kula aslinipun nuwun sewu mboten mentala Pandhawa padha keserakat ra iso mangan ra iso ngombe kene parentine malah suka-suka. Menika mboten pas ngibarate gamelan mboten laras. Ambil getes. Pendhita semuci suci ampun digugu nggo seneng-seneng mangan bareng Pandhawa ngenes.
bali Kurawa. Anggere entuk kabar monggo dahar gruduk. Ngono aku ora. Mangan mesti ya dhisik-dhisikan. Nganti ora ketok piringe. Ngatai sego nganti kaya gunung. Bar sego tutupi nganggo pitik, bar pitik tutupi sego, bar kuwi lagi lele. Kurawa apa karo watakmu? Yen kowe engko kuwareken anggenmu mangan tan wurunga bakale kowe engko ngantuk. Yen ngantuk mesti nggawa kipas angin elektrik. Werna biru. Menisa liar. Kaya ngono parandene digedhek-gedheki lakon apa ta Kurawa? Lir manguswa kang layon denyo ilang memanise awane Prabu Puntadewa kang wis datang kasamaran mringuk bak owahing kodrat lan lelakon dasare bisa ngipatake marang eden-eden kadonyan lan uga kamulyaning priyangga pramila sigra ngurbanake awake kinarya mareme macan hanya ndak curiga nyandak keris megeng napas kumlip bating keris hanugel astanira kanan kiri nganti tugel mancur geti kaya grojokan hasta kanan kiring biyoden badhok dening Sardula sumrepet panone Sang Puntadewa rebah ing Bantala getih blambang nelesi sarirane Puntadewa mangkono krida nenggih Sang Sardula sigra gigit janggane Puntadewa den glandang hambeset kulite Sri Puntadewa sinembret mawi landheping kuku kang mangkono dadi rojak rajeh sebit rontang ranting anggane Puntadewa ucap wis tanpa tilas nalika semana yektine kuwi minangka pacoban lan pandhadharan mring Sri Puntadewa ingkang banter subratane kinarya nebus dosa kinarya ngicali dumateng kalepatan awit nggenya sesukan dadur muhun bawane satriya lan narendra ingkang kukuh bakuh ing piyangkuh kandel himane mangkono ical wujuding Sardula lan Kidang babar pukulun Bathara Darma Gila Siniram Tirta Amerta Satemah Nirmala Waluya Jati Temah Mulya Sri Puntadewa
mawik nem mestu pangabekti kula kunjuk padha paduka pukulun Bathara Darma Astumpara sidam sekaring bawana langgeng ya kuluk Puntadewa nyata luhur kang dadi jiwamu gedhe rasa sabarmu ikhlas adoh saka rasa serik ingkang kok babar ing pakarti saben hari mapan oning wana kamiyaka nadyan to sajroning panandang sing abote kaya mengkene jeneng kita malah saya tuwajuh panembahmu santosa imanmu suci ing pamikir satemah uripmu ndok rengga kanthi endahing rasa asih lan katresnan marang apa wae lan sapa wae tegese kang dadi dharmamu Puntadewa mula kang mangkono posak trepe lamun to jeneng kita nampa nur guwating Gusti nugrahane Hyang Agung ingkang sinebut Wahyu Dharma Tampanana Puntadewa padha kemiling angulati Bathara Darma kula ngaturaken panuwun dene paduka nglantaraken kanugrahan Wahyu Darma dumateng kula namung kemawon pukulun yektosipun kula rumaos boten pantes nampi nugraha ingkang agung kadhi mekaten karana gesang kula menika yektosipun taksih reget sarta nggindhong dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa Puntadewa manungsa sing apik manungsa sing becik kuwi ya kaya jeneng kita iki tansah ngrumangsani salah lan ngrumangsani luput merga kala mangsane akeh para menungsa sing sregep ngibadah lan uga sugih ngilmu agama malah dadi wong sing sesongaran merga rumangsa bener dhewe lan suci dhewe mula uripe mung kanggo nyalahke lan ngelek-elek karo wong liya sing apik ya kaya sliramu kuwi Puntadewa ning nadyanto ripalungguhan iki jeneng kita wis antuk nugraha tetep jeneng kita kudu waspada merga adate tekane nugraha kuwi mesti bareng karo tekane coba sing luwih abot mula sing prayitna lan sing ati-ati anggen wangesti suci aja nganti klera-kleru apa meneh
anggenmu gegem Wahyu Darma. Darma ki beda kelawan kewajiban. Yen kewajiban makarti mergo ngarep-arep marang bebungah. Ning lamun to Darma ki tulus suci, ora ngarep-arep apa-apa, klebu ngarep-arep ganjaran saka Pangeran Puntadewa. Dene utamaning nata berbudi bawa leksana barep anggamu mebyar mawa tejo gedhe pangaribawane cetha lamun wis antuk nurbuating Gusti. Wahyu Darma wis tetunggalan dining ibarati wong gegawa ora saya enteng ning malah saya abot werkudu. Nanging nadyan kados pundi kemawon kula nderek mangayu bagi. Nadyan saklebeting panandang gesang ingkang kesurang-surang sinuwun. Aduh kok taksih kenceng anggenipun netepi dumateng panembah lan ngibadah. Nanging aku urung lega, aku urung marem. Merga Pandhawa 5 urung kumpul mlumpuk nang kene. Langening kalanggana klara pandamuncar tinon lir kakonang Dimas Arjuna inggih Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya Yayi wis ndak tampa saka ngendi wae to niki wae munggah gunung. Mana senengane munggah gunung men. Anggere nek gunung pengen ngunggahi. Gunung Indrakila. Wonten saklebeting guwa Mintaraga sawetawis dangu. Malah nuwun sewu niki ingkang Raya Arjuna niki malah pikantuk kanugrahan wujudipun jemparing. Kyai napa, Den? Pasopati. Nggih kala wau. Candrapati. Pasopati. Nggih, Pasopati. Malah menika disraya kalian dadi ciptaning tanding kalian Niwata kawaca ing Himantaka. Lho niku Niwata kawaca saiki modar dhek pisan. Merga ketaman niku wau naminipun Kyai Pasopati. Ngeten iki kula seneng dereke ndara-ndara kula. Kaya ndara Janaka menawi minggat lunga ora pamit karo keluarga, mulih nggo nugraha. Mboten kaya kula angger lunga ngene, mulih nggo masalah. Rasakno. Nah, kula niku pancen pun karma lek kula niku. Kipasku elektrik kok gawa ya, Tru. Ora ngerti somo, Tru. Sing ora-ora senengane Bagong ora.
Aku linggo ndi lek carane ngono iki. Iki jedal-jedul nek bintang tamune jedal-jedul ora. Yo nyeser pae mbok menawa iso der. Kaya golek iwak ae nyeser-nyeser. Kowe rumasane Drupadi bojomu kok jejere ngono. Mar. Ngerti tata, ngerti aturan ora? Gareng apa pripun? Kula niki melu prihatin, melu rekoso, melu poso. Ngurang-ngurangi melu napake ndara-ndara Pandhawa. Nyatanipun langgih niki Pandhara Puntadewa pikantuk Mahyudarma wisata. Mangke wisata wong edan ora. Ya disyukur kowe ora nesu karo aku to. Mboten kula nyuwun pangapunten. Lah ya ngono. Ono kuwi sing apik. Sak dawane uripmu yen iso ngono terus ya Di. Durna bekti kula Bapak. Ora tampi tangan kula kalih. Wah, sembahku katur. Werkudara. Sungkem kula Bapak. Iya. Ayo kembar. Nggih bekti kula Bapak, bekti kula Bapak. Lah carane kabeh nyembah ora barbar ora. Diwakili karo sing barep kena. Rasane kaya nebak sing wigati. Sing tak sampe cepet ora ana le kejaba murid-muridku kabeh para Pandhawa mliginipun anggir anak Prabu Puntadewa. Kula menika sampun ngewutaken dumateng Ngraka pun Duryudana kaliyan para Kurawanipun sampun ngantos ngingis-ngis dumateng para Pandhawa anggenipun kesiksa mapan wonten ing Kamiyaka. Ning parandene malah kados mekaten patrapipun ngecek dumateng para Pandhawa ning malah kena karma ingkang sinandang. Tetandingan kaliyan wujudipun Gandharwa Citrasena samangke ingkang Raka Prabu Duryudana dipun ro ditaleni ditlikung wonten ayat-ayatan kanten Gusti. Sak bisa-bisa Puntadewa wis entuk kanugrahan Wahyu Darma. Kyai Arjuna entuk Pasopati agelar ciptane. Sapa neh sing pengin nandur lelabuhan? Werkudara apa? Yogene, rasa yogene. Dene gelem nulungono ora gelem minggato. Tak uculi, gak kendang diuculi. Raden Werkudara. Sapa iki? Kula pun Jim Citrasena. Duryudana patih Sengkuni menika klurut merga badhe ngece dhumateng para Pandhawa ngiyas raosipun para Pandhawa. Kula mboten trima.
Kuwi dulurku. Nadyan dulur tumindake nista. Para gage uculana. Mboten. Supados ngraosaken paukuman kados mekaten sampun dipun udari ndak gleleng sirahe. Udarana. Mboten. Udarana. Mboten. Ora gelem tak pecah sirahmu. Walah dalah malah dadi musuh. Wah. Wah. Ah. Wah. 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 Paman Sengkuni nggih nggih. Werkudara atine apike ra umum. Ing atase lak sia-sia sak dawane umure paradene ngerti kakange sengsara dipun udari dipun uculi kados mekaten. Nek jenengan iki malah ngelem karo Werkudara niku pripun? Napa jenengan mboten mresani le perang kalih Gendruwo kalawa teng ngarepe jenengan? Niku pamer kasekten, pamer kadigdayan ngece kalih jenengan. Wah, iblis yen ngono kae. Putra. Ngece karo aku. Kenapa kowe perang ning ngarepku? Yen ketok wong Prawira, ketok wong Santosa, wong Digdaya. Pamer sabet. Ngarepe Duryudana. Apa wis gleleng tenan kowe? Kowe iso ngalahke Gandharwa arep gempilo siramu. Yen pancen ngaku Digdaya, aja musuh Gendruwo. Duryudana Tandiwala. Wedi kalih kula Bapak. Lantemi sirahe kula gedhuk-gedhuk ning wit-witan. Ora wani males sampean iki diceneh. Sampean iki diece ora gelem males wegah perang kalih jenengan mung mesam-mesem. Alah Ratu Ngastina sepeleke. Sakniki kula dadi krasa suwe-suwe. Sampeyan kok semune sing ngeracun kalih kula men nesu terus sampeyan bae. Mboten kok. Apa-apa mesti sampeyan sing gawe-gawe tinimbang Wiran bali ning Ngastina.
iku para Pandhawa kabeh wae. Mligine Yayi Werkudara Nadyanta kondhang wong sing kejem wong sing kereng. Ning aku rumangsa marem ngerti tumindakmu sing beda karo padatan. Ora gelem nglanggati lan ngladeni kelawan Koko Prabu Duryudana. Ajar sabar menisa kaya kowe. Iya syukur. Ning ripalungguhan iki durung rampung. Nadyanta 12 taun para Pandhawa wis dadi wong alasan ana wana kamiyaka. Isih kudu nglakoni paukuman ndelik ana ing kutha Gara suwine setaun. Mongko lamun to ndelik ana ing kutha konangan dening para Kurawa kudu mbaleni dadi wong buangan meneh. 12 taun ana alas, setahun ana ing kutha Gara. Nah, sakniki kula tak nderek matur. Nadyanta sampeyan lagi nemahi paukuman ingkang kebak panandhang, aja lali tetep nggunakake Wahyu Darma. Sampeyan kudu tetep labuh. Kabar ingkang sumebar warta ing ngrata ripalungguhan samangke negari Wirata nembe gunjing. Adeke sinuwun Prabu Matsapati menika nembe dipun ridu dening patih sakembaran Kincaka rupa Kinca lan Rajamala. Sampeyan karo ndelik karo Labu Negara kuwi luwih becik. Yen pancen ngono aku bakal sesingklon ganti jeneng. Ya kuwi Dwija Kangka. Aku tetenger Niken Salintri. Aku Jagal Bilowo. Kula pun Wrihat Nala, kula Dumagranti, kula Tripala. Ayo ki ndang mlebu ning kraton Wirata. Nggih, sampeyan bakal labuh negara Wirata utawa diarani Pandhawa kumpul. Niki bajute lakon bengi iki sok tanggal 20 teng Purwasari. Dadi lakon iki gandeng niki gandeng. Iya Kyai Semar. Mula kang mangkono beja kemayangan uripe Pandhawa. Nadyanta sajroning panandhang parandene isih dituntun dening Hyang Agung anggone nandur kebecikan satemah nampa 1000 nugraha lan nikmat sing kaya mangkene. Mula ayo Yayi ngaturake rasa syukur marang purbane pangeran merga yektine mareme kuwi saka gedene rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mulyane saka rasa panarima, tentreme saka gedene rasa sabar.